Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya mujibas sailin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yu'falan den sepuro apa an mahallis tijmarihi, ngono ta? Saking panggonane cewoke man utawa pepere man. Mari ngono wong nek mari ngising, kalau habis BAB, buang air besar, kalau seumpamanya istinja pakai batu itu, maka otomatis mungkin bekas tainya itu masih terlihat, nggak seperti air, ya ta? Lah itu diampuni, disepuro, dimakfu. Kalau memang nggak ada air, cuma istinja saja, maka sholat aja. Wudunya tayamum mestinya, wong nggak ada air, ya ta? Wa'an wanimi dzubabin, lan sangking teleke laler. Termasuk lagi yang dimakfu adalah kotoran lalat. Kotoran atau teleke lalat itu juga dimakfu. Kemudian yang dimakfu lagi wabaulin atau wabauli warausi khufasin, lan oyo lan tletonge lawa. Sadurunge ataf iki dadi mudhof, westine wabauli khufasin warausi khufasin, ngono. Lan oyo lan teleke lawa fil makani ing dalam panggonan. Ada kotoran lagi dari hewan yang diampuni, termasuk kencing dan kotorannya kelelawar. Ya, lawa itu biasa yang banyak itu di goa-goa. Biasanya orang goa lah wakeh ta. Itu sulit menghindari, apalagi tempatnya, tempat bersarangnya atau tempatnya yang ditempati kelelawar itu jelas banyak kotorannya. Gitu loh ya. Allah ya Rabbi ya Karim. Wa kadzalan iku koyok mengkono-mengkono makan as-saubu utai pakaian wal badanu lan awak. Wa ing kasurat lan senajan to akeh apa wanimi dzubabin, kemudian warausi khufasin niku. Liusril ikhtirazi krono akeh krono angele ngrekso anha saking najis iku mang baulin utawa warausi khufasin itu. Kenapa kok dimakfu? Karena bisa saja karena saking banyaknya kelelawar hingga kita ini sulit untuk menjaga, sulit untuk menghindari, gitu loh. Maka dimakfu. Soalnya gak dimakfu tambah repot. Wa yu'falan den sepuro apa amma saking perkara jafa kang garing apa semah min darki sairit tuyuri saking teleke sekeri-kerine manuk fil makani ing dalam panggonan, termasuk tletonge manuk utawa teleke manuk. Tapi di kitab lain itu mengatakan yang dimakfu itu yang kering. Itu di kitab lain. No basah ya nggak diampuni. Tapi kalau kering kan beda. Itu loh, itu yang diampuni. Iza ammat ari kalane rata apa albalwa cubone bihi kelawan zarkun iku. Itu kalau memang tai-tainya kelelawar, tainya apalagi itu tadi burung, itu menyebar kemana-mana, sulit untuk dihindari, maka itu dimakfu. Wa qadiyatu kalamil majmu'i lan utawi qadiyae utawa tatrapane kalame kitab majmu' iku al-afwu sepuro anhu saking zarkun fi thawbi wal badani ing dalam pakaian wal badani lan badan. Aidon halimale. Masalah pembahasan diampuni, baik itu teleke manuk, teleke kelelawar, itu hanya seputar baju dan badan, bukan tempat. Kalau tempat harus dibersihkan, gitu loh. Kalau sekedar bisa dibersihkan, bersihkan. Adapun pangkal daripada kalam majmuk tentang pengampunan itu seputar pengampunan seputar pakaian dan badan. Kalau seumpamanya tempat itu diampuni apa enggak? Ya enggak. Katakanlah kamu itu sholat di sini. Di sini banyak tai-tai. Harus kamu bersihkan. Jadi ketika sujud tempat kamu apa keningnya itu enggak sampai ketemplean tai. Tapi kalau pakaian enggak bisa menghindar karena banyak kelelawar di atas semuanya, mor-mor lebok, tae itu dimakfu. Dimakfu hanya untuk pada baju dan badan. Tapi untuk tempat enggak, harus diupayakan untuk bersih. Wala yu'falan ora den sepuro opo an ba'ril fa'ri saking teleke utawa telek garinge tikus. Walau ya bisan lan senajan to garing. Alal aujah ing atase kaul sing luwih kewajah. Untuk teleknya tikus ini yang tidak diampuni. Wala yu'fa an ba'ril fa'ri. Jadi telek tikus gak diampuni. Walaupun kotoran tikus tadi atau telek tikus tadi dalam kondisi kering. Gitu loh ya. Tapi lakin afta. Tetapi ini fatwa, awe fatwa sapa Syekhuna Syekh kita Ibnu Ziyadin Ibnu nyatani Ibnu Ziyad. Kabadil mutaakhirina kaya madani utawa setengahe ulama-ulama sing padha akhir kabeh. Bil afwi kelawan den sepuro anhu saking ba'ril fa'ra idza ammat arikalane rata apa al balwa jubone bihi kelawan ba'ril fa'ra. Kaumumiha kaya ratane ba'ril fa'ra fi dzarki tuyuri ing dalam masalahe teleke manuk. Kalau menurut Syekhuna Ibnu Hajar di sini memang kotorannya tikus ini tidak diampuni. Tidak diampuni. Tapi semuanya itu akhirnya kesepakatan ada lagi dari ulama-ulama lain yang mutakhirin mengatakan iya memang nggak diampuni, tapi kalau terlalu banyak sehingga sulit untuk menghindari, maka jadinya jadi makfu. Kesana kemari menghindari sulit ya. Adik tikuse ku akeh ngono lho. Wala tasikhu lan ora sah apa salatuman salate wong hamala kang nggawa sapa siman mustajmiron ing wong kang peper utawa cewek. Kamu salat kok mangku wong cewek, maka batal salatnya. Wong cewek kon pangku, lha apa kon niku? Iku lha apa kon niku? Allah ya Rabb ya Karim, bisa saja anak itu masih kecil walaupun sebalek, tapi kaya cilik pas marine sing dalam kondisi cewek, lah cewek legoe no nang pangkuanmu. Terus kamu pangku, sholat dengan duduk seumpamane. Kamu pangku dalam kondisi cewek, ya jelas batal sembayangmu. Utawa au hayawanan utawa ing hayawan bimamfadhihi kelawan iku ing dalem bokonge hayawan utawa silite hayawan najasun utawi najis. Atau kamu itu membawa hewan, sholat membawa hewan, maksudnya seseorang ini sholat dengan membawa hewan, yang mana hewan itu kondisinya duburnya itu ada najisnya. Silit loh, silit. Silitnya itu habis nelek atau tengah-tengah nelek ada najisnya, maka kamu juga batal. Paham? Wong bawa ya kamu tadi. Gitu loh ya. Au muzakkan utawa hewan sing disembelih. Husila kang den wasuh apa madbahuhu nggon sembelihane muzakkah. Duna jaufihi duduk wetenge muzakkan. Salatnya juga batal jika kamu salat membawa hewan sembelihan yang mana sudah dicuci lehernya tempat sembelihan, tapi perutnya belum dibedel, belum dibersihkan. Kan ada tai-tainya di situ, ada tempat tainya. Nah, maka jadi batal salat kamu. Walaupun lehernya tempat sembelihan itu sudah dicuci. Atau aumaitan utawa bangkai mati. Wong iki padahal tohiron kang suci kaadamiyin kaya dene bangkaine anak Adam. Katakanlah kon sembayang saking senenge kaya Busro, saking senenge Namukhlis, Terus Mukhlis mati, ngono lho. Mukhlis mati terus kon jak sembahyang. Kamu angkat, kamu pangku atau digendong. Nah, itu juga nggak boleh. Sholatnya juga batal, nggak sah. Kalau tanya berarti Mukhlis najis, enggak, suci. Wong bangkainya manusia itu suci kok. Iya apa enggak? Karena itu anak Adam. Nah, alasan lain bisa saja di dalam perutnya itu mungkin ada kotoran atau apapun gitu ya. Wasamakin lan termasuk gak samaning salate nggawa nang iwak. Wasamakin lan iwak lam yughsal kang ora den wasuh apa batinuhu batine samak. Iwak sing durung dipedeti, iwak sing durung diberseni wetenge, maka jika kamu bawa dalam sholat, sholatnya tidak sah. Au baidhotan utawa endok madhirotan kang rusak. Atau kamu sholat itu ngantongi telur, entah itu telur ayam, telur apapun, yang mana telurnya dalam kondisi rusak. Katakanlah telur ayam, telur itu busuk, rusak. Biasanya telur busuk itu di dalamnya ada darahnya. Biasanya gitu, paham? Kalau telurnya nggak rusak nggak masalah. Ini telurnya rusak, busuk. Jadi yang menyebabkan tidak sah sholatnya, Oh, loh, teles langsung kabeh lho. Bahaya ini. Jadi yang menyebabkan batalnya itu bukan telurnya, tapi darah yang ada di dalam telur itu. Dan darah itu najis, iya apa enggak? Maka menjadi tidak sah sholatnya. Mau coy bingung aku, no koyok ngene iki. Loh, wakil lho, angine lho. Terus apa neng? Wa fi batiniha kang iku ing dalem batine bidho utawa baidho damun utawi getih. Yang mana di dalam telur itu terdapat darah. Wala sholatu qabidin ngono. Lan ora sah apa salate wong sing gegem. Tarafa muttasilin ing pucuke perkara sing tetemu binajisin kelawan najis. Wa illam yataharrak lan senajan to ora obah apa se muttasil bi harakatihi kelawan obahe qabid. Artinya begini, kamu juga tidak sah apabila sholat itu menggenggam sesuatu yang ujungnya sesuatu itu nempel di najis. Seperti kamu sholat, kamu menggenggam tali, yang mana tali itu satu ujung kamu pegang, ujung satunya nang tai. Maka kan mutasil ketemu, maka itu najis dan itu tidak sah sholatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin. Ya mujibas sa'ilin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Far'un utawi iki iku ana cawangan suwiji. Laura'a lamun ningali sapa seman man ing wong yuridu kang ngarepake sapa seman salatan ing salat wa bisaubihi lan iku ing dalem kelambine man najasun utawi najis ghairu makfuin kang ora den sepura apa anhu saking najis. Nawaten lazimahu mongko wajib ing man apa iklamuhu ngeruake ngasih tahu sapa man. Siapapun yang melihat orang lain sholat yang mana di bajunya orang itu terdapat najis dan najisnya itu tidak dimakfu, Artinya sholatnya jelas nggak sah nanti kalau dipakai sholat. Terus kamu melihat baju orang itu diem aja? Enggak. Wajib buatmu untuk mengingatkan. Pak, nyun sewu, niku klambine wonten telek-teleke. Nah, ya ta? Dugi pundi sampean wau kok akeh teleke? Mantun kumpul mukhlis niku lho. Wis, umpamane ya. Ya kan gak ero ya. Ngono lho, kandhanono. Kecuali nek saumpamane najis sing dimakfu, yang diampuni, yang kemarin-kemarin saya terangkan salatnya masih sah. Nah, ini najis yang memang nggak sah. Kalau yang sah kayak dene darah nyamuk sedikit itu sah. Kamu lihat biasa, nggak apa-apa, diem aja. Tapi kalau kena najis yang nggak dimakfu, taek adek wake, maka kasih tahu, gitu loh ya, kasih tahu orang itu. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono lazimahu i'lamuhu. Yalzamuhu wajib ing man apa taklimuman ngajar ing wong. Ra'ahu kang ningali sapa man ing man ya. Man sing pertama sing delok ambek man sing didelok padha wae. Yukhillu kang nacatake sapa man biwajibi ibadatin kelawan perkara sing wajibake ibadah. Fi ra'yi muqallatihi ing dalem pendapate utawa pandangane wong sing dianut man. Katakanlah, walaupun kamu itu madhabnya beda, kamu bermadhab Syafi'i, lalu melihat orang mau sholat pakai baju yang kena najis, yang bermadhab Hanafi atau Maliki, yang mana kebetulan orang yang kamu lihat orang lain ini madhabnya beda dengan madhabmu. Kalau kamu lihat, oh itu ada najis. Kalau di Syafi'i, imam saya itu diampuni. Tapi orang itu madhab Maliki. Madhab Maliki, nggak diampuni di madhab Maliki itu. Harus diingatkan. Pak, niku sampean kan madhab Maliki. Madhab Maliki itu kalau terkena apa kek perkara najis itu nggak diampuni. Kebetulan baju sampean ada najis yang tidak diampuni menurut madhab sampean Maliki. Saya cuma mengingatkan biar orang itu lihat. Kalau orang itu nggak tahu, maka ajari. Wajib mengajari. Mengajari dalam artian terangkan, jelaskan. Kalau memang butuh waktu, sampean ke rumah aja, nanti kita belajar bareng. Oh jadi engko tak uruk sawangane kayak pinter kon. Kita belajar bareng. Saya kasih tahu nanti takbirnya tentang kenajisan perkara yang nempel di baju sampean itu, yang menurut madhab sampean itu tidak diampuni. Itu kan diampuni kalau menurut madhab saya Syafi'i. Kalau ke madhab sampean nggak diampuni. Kira-kira ngerti? Gitu ya. Apalagi kalau maca Fatihah, maca surat, nyacat nonang perkara sing wajib ibadah. Perkara sing wajib ibadah bahkan rukun kayak Fatihah. Jadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in harus diingatkan. Yang benar itu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Kok hak jadi hak? Ihdinas siratal mustaqim. Setelah sholat ya harus diingatkan. Harus ihdinas siratal mustaqim. Gitu loh. Tatimmatun utawi iki iku ana kesempurnaan siji. Yajibu wajib apa al-istinja'u apa selain cewok mingkuli kharijin saking saben-saben barang kang metu mulawisin kang gupai apa si kharij bimain kelawan banyu. Wajib bagi setiap orang apabila ada sesuatu yang keluar dari jalan belakang, artinya ngising, itu harus dibasuh dengan air atau disucikan dengan air. Ngono. Wa yakfi lan cukup fihi ing dalem istinja apa ghalabatu dhanni zawalin najasati. Nyono ilange najis. Cukup bagi orang yang lagi istinja cewok itu berprasangka bahwa najisnya setelah dibasuh dengan air itu sudah hilang. Masih yo gak dengan air. Katakanlah istinja dengan batu. Kalau kamu itu mikir terus berprasangka bahwa bekas najisnya masih ada, ya gak tutuk-tutuk kon. Paling sono najis sih silitku iki. Gak tutuk-tutuk. Sudahlah, pokoknya semua apa iku syarat-syarat istinja membasuh sudah kamu lakukan, kamu kok masih berprasangka, yakini saja bahwa sudah hilang. Berprasangkalah bahwa najis yang ada di jalan belakang kamu itu sudah hilang, baik oleh air atau oleh batu. Kalau istinjaknya pakai batu, gitu loh. Wala yusannu lan ora den sunnatake. Iki anu kebiasaane Busro. Aja ditiru. Wala yusannu lan ora den sunnatake khina idzin ing dalem nalikane ghalabah apa sammu yadihi ngambu ing tangane man. Dadi nek mari cewek gak usah ngambu tangane. Ngambu tangan ketika belum dibasuh oleh air. Jadi ketika keluar tainya langsung diceduk. Dia beranggapan iki emas apa perak ini? Beranggapan gitu. Terus baru udah di jangan. Apalagi sudah dibasuh. Jadi meskipun sudah dibasuh nggak perlu dicium lagi bau apa itu telapak tangannya ini. Paham ya? Nggak usah dibau lagi. Wayam bagi lan sayukjo opo al istirkha'u ngenduake utawa nglambrake kendono ojo ibarate ndodok kono sing koyo wong tegang. Kendono. Oh. Biasa e. Ngono biasa ya, ojo ngotot ngono. Supaya apa? Li alla ya beqa, supaya ora tetep apa asaruha labete najasa. Fi tadai fi sarfil mak'adi ing dalem pira-pira lempit-lempitane iku sing kaya graji lho. Kok lan duwe kabeh ya. Ing dalem pira-pira lempit-lempitane geret-gerete bokong ngono ae. Iya, geret-geret iki lho, ya. Iku. Aja tegang-tegang supaya juga tambah ceket engko teleke aja ngono, harus biasa ngono ae. Allah ya Rabbi Karim. Busro iku, Bang. Mancep kabeh nang driji terus diambu nang irung. Apa? Waktu cewek mang bisalasi masahatin kelawan telu pira-pira usapan taumu kang bisa ngratani apa sesalasa al mahalla ing panggonan fi kulli marratin ing dalem saben-saben saambalan ma'atang kiatin sertane bersihake bijamidin kelawan perkara sing atos qaliin kang bedol ing kotoran ngono ya kenek utawa ing najis padha ae. Kemudian waktu istinja baik itu dengan batu atau dengan air itu dengan 3 kali usapan. Katakanlah ini batu. Nah, katakanlah ini batu. Kalau bisa batunya itu yang segitiga. Kalau bisa. Karena nanti menjadi hitungannya 3. Itu diusapkan ke jalan keluarnya tai itu tadi. Nah, sekali usapan kalau bisa sudah meratani. Hilang. Terus ujungnya lagi 2. Terus ujungnya lagi 3. Nah, gitu, nggak usah ragu. Masih ada nggak ya? Nggak usah. Yakini saja atau berprasangka bahwa itu sudah bersih. Kalau seumpamanya sudah 3, ujung 3 sudah, sret, sret, ujungnya lagi sret, kok masih kotor, tambahi lagi. Bisa ditambahi, kan paling sedikit 3 batu. Kalau air 3 siraman, gitu ya. Kalau batu 3 usapan, kalau kurang, masih kurang bersih, ya tambah 1 lagi. Kurang bersih, tambah 1 lagi. Nggak apa-apa. Aduh, tuku koral lah mesisan. Bokongmu dicor. Saya enak kan? Nggak masalah, sampai kamu merasakan lega bersih. Wa yundabu lan den sunnatake lidakhilil khala'i. Maring wong sing mlebu ing jamban. Ngerti jamban? Mal murad bil jamban. Kakus WC. Apa ayuqaddima yen to ndinginake sapa seman yasarahu ing sikil kiwane man. Kemudian disunatkan bagi orang yang masuk ke WC ya, atau ke kamar mandi itu mendahulukan kaki yang kiri. Kalau yang kanan itu kalau sudah buyar, sudah keluar. Ini loh maksudnya, masuk kaki kiri, keluarnya kaki kanan. Wa yaminahu lan ing sikil tengen linsirafihi krana baline man biaksil masjidi kelawan suwalike masjid. Pokoknya gak masjid. Nek masjid diwalik. Masuknya kaki tengen kanan, keluarnya kaki kiri. Gitu loh. Wa yunakhilan sunnah nyingkriake sapa siman ma ing perkara alaihi kang iku ing atase man muadzamun utai perkara sing digungake min Qur'anin bayane saking Qur'an wasmi nabiyyin lan jenenge nabi au malakin ngene kene utawa jenenge malaikat walau mustarokan lan senajan to iku den sekutokake ka Uzairin kaya dene jeneng Uzair wa Ahmada lan Ahmad ing kusida lamun den sejo bihi kelawan ma apa muadzamun perkara sing diagungake. Terus kamu kalau mau ke kamar mandi ya inget iki kabeh sing di omah sing kreno kabeh, jauhkan kamar mandi itu dari perkara-perkara yang dimuliakan. Kaya dene Al-Qur'an kok didekek nang idhek masjid apa iku jeding WC lan cepet dekeke nang ruang tamu utawa nang ndi kono. Atau ada tulisan-tulisan nama nabi atau nama orang yang mana walaupun nama orang tersebut mustarok, terkadang dipakai orang biasa atau orang mulia. Kata Muhammad, itu kan banyak kan nama Muhammad, orang biasa nama Muhammad dan Kanjeng Nabi juga nama Muhammad. Maka nggak usah, hapus saja. Paham ya? Ngono lho, nggone metune telek kok dinggone ngono-ngono. Jangan. Ya sekuta lan sunnah meneng sapa seman hala khuruji kharijin ketika metune barang sing metu. Maksudnya telek. Walau an ghairi zikrin lan senajan to saking sakliyane zikir. Kemudian disunatkan ketika kamu itu BAB ya, BAB ketika keluar diem aja. Ojo des. Didelok wong lho. Ya apa enggak? Arek duwowo. Ojo, teleke duwowo sol. Ojo gitu, diem aja. Ya, iku sunnah. Seminggu gak nising. Akhirnya teleke wakeh. Nising nang kali akeh iwak. Nising gak nising isu sampe sore tok ne. Cemplung. Jere wae lindu. Lindu ngono tok. Barang seminggu gak nising, gedhe gak plung maneng bior. Jere wae kiamat. Ngono temen ngono. Walaupun yang keluar dari mulut itu bukan kata-kata berupa zikir, tetep ojo. Iku malah gak zikir, enggak gak zikir. Tapi ojo lah, ojo kon barengi ngono-ngono ketika keluarnya barang yang keluar tadi dari pantat kalian. Wa fi ghairi khalil khuruji lan ing dalem liyane tingkah metu, masih gak waktu metu. Iku ojo omong-omongan, ojo rame ae ngono. An zikrin saking zikir, apa maneng zikir tambah ka oleh. Wa ya udah lan sunnah ngedoake sapa seman, wa yastatira lan sunnah nutupi sapa seman, wa alla yaqdiya lan yen to ora nekani sapa seman hajatahu ing hajatiman fi ma'in ing dalem banyu mubahin kang mubah rokidin kang meneng malam yastaghir ing dalem selagine ora nyegara apa semak. Nah, kamu itu kalau bisa waktu berak jangan ke tempat yang air yang tenang. Kalau bisa itu Air yang mengalir nyegoro atau air yang banyak itu nggak apa-apa. Wa mutahaddatsin lan nggon omong-omongan ghairi mamlukin kang ora den miliki li ahadin maring wong suci. Terus Islam itu luar biasa, ngising diatur carane. Cangkruk lho, cangkruan kumpul-kumpul ambek konco, walaupun sing diomong perkara ibadah, tetep gak oleh kalau di tempat yang tidak diketahui siapa yang punya. Kamu duduk di pinggir jalan atau di ruangan kosong, tempat tanah yang kosong, yang enak diajak ngobrol, dan kamu nggak tahu siapa pemiliknya, maka jangan ngobrol di situ. Cari aja di tempat yang memang jelas-jelas siapa pemiliknya. Wa thariqin lan dalan, oh, ngobrol tengah dalan, kelindes kon itu truk. Nah, jangan ngobrol di jalan. Wa qila opo yahrumu? Yahrumu haram opo at-taghawutu ngising fiha ing dalem thariq iku mang. Kamu haram jika ngising nang perapatan, sarung bukaan langsung ngising, haram hukumnya, nggak boleh. Itu adalah tempat jalan umum. Oh maneng mang durung tak terangno, ketika kamu itu BAB, iki lho nang ndukur mang, wa yub'ada wa yastatira. Yastatira iku asline nutupi. Kona BAB nang tengah dalan kok gak ditutup lho. Digawe tontonan ame wong kon, paham? Cari tempat yang ada tutupnya biar nggak dilihat orang lain, gitu loh ya. Haram lagi wa tahta musmirin lan haram ngising ing dalem nisore wit kang ana buahe bimilkihi kelawan milike man au mamlukin utawa wit sing dimiliki wae wong. Ulimatan kang den weruhi apa ridho malikihi, ridhone pemilike mamluk. Wa illa lamun ora ulima nangoten haruma mengko haram. Nah, kalau tidak maka haram. Jadi gini, jadi kamu itu tidak diperbolehkan berak di bawah pohon yang mana pohon itu ada buahnya. Walaupun itu adalah buah kamu sendiri. Pohon kamu sendiri, milik kamu atau milik orang lain. Itu kalau milik orang lain, ya toh, kemudian kamu yakin yang punya itu nggak apa-apa, ya nggak apa-apa. Tapi paling banter makruh. Tapi kalau tidak izin pada atau tidak diketahui ridho enggaknya pemiliknya itu, dan kamu berak di bawah pohon yang berbuah itu tadi, maka hukumnya haram. Wala yastaqbila lan ora ngadep sapa seman ainal kiblati ing kahanane kiblat. Terus maning, jangan kamu berak dengan menghadap kiblat. Jangan menghadap atau mungkur nang kiblat, apa? Menyingkur. Wala istadbaro yastadbiru istadbaroha. Wala yastadbiroha lan ora mungkur sapa seman ing kiblat. Lah nek ngadep ambek mungkur hukume ya apa? Wa yahruma lan haram karune, menjadi haram duanya. Dua-duanya haram. Fi ghairil muati. Ing dalem liyane perkara kang den cawisake haitsu la satira, sekirane ora ana tutup iku maujud. Yang haram adalah kamu nemu WC yang mana WC itu nggak ada tutup, terbuka, kamu berak di situ dengan menghadap atau mungkur kiblat, maka haram itu. Walau istaqbala lamong kolamun ngadep sapa se man ing kiblat bisa diri kelawan dodone man. Wa hawala lan ngengokake sapa se man farjahu ing farjine man anha saking kiblat summa bala nulinoyo sapa se man lam yadurra mengko ora bahaya. Ya apa nek saumpamane kamu kencing menghadap kiblat atau mungkur kiblat, tadi hukumnya haram. Tapi nek saumpamane kowe busra ngadep kiblat, tapi peline didepno ngalor, dihadapkan ke mana? Selatan atau utara? Utara. Iku zakare tok tek mengko. Nah, mulane ono guyonan, ono kiai tepak dalu-dalu ngoyo ngadeg, lungguh gak iso soalnya Tempatnya nggak memungkinkan untuk duduk. Mari ngono kencing dengan berdiri. Lah santri ero. Ah ya nguruk ngaji kok gak iso gawe contoh mbek santri. Ditegur yai nang tempat santri kayak Busro ya. Ditegur, "Yai, kula wau dalu ningali sampean kok jenengan kok ngoyo ngadep kiblat, Yai." "Kapan?" "Wau dalu, Yai, kula pas ten anu mlampah-mlampah ketinggal jenengan." "Iku iya awakku ngadep kiblat, tapi hataku tak depno." Nah, nang kono ternyata penyanyi gak apa-apa. Lam yadurro jika ada orang kencing lalu dadanya menghadap kiblat. Dadai menghadap kiblat dadanya. Tapi zakarnya dienggokno. Dienggokno kono lor utawa kidul. Maka lam yadurro, tidak bahaya. Tidak ada hukum haram. Bi khilafi aksihi kelawan bedani kelawan sebalike, berbeda dengan diwalik. Dengan sebaliknya, dadanya ngadep ngalor. Tapi peline didupno ngulon. Itu jadi haram. Paham ya? Sebaliknya itu nggak boleh, gitu loh. Kemudian wala yastaka lan ora usah siwakan sapa se man. Wala yabzuqa lan ojo ngidu sapa se man fi baulihi ing dalem ngoyone man. Kalau meludah, baik siwakan atau meludah, jangan melusiwakan atau meludah di tempat kencing. Orang kencing cur nang kene, cur wong nyingkri dadak kon ngidu datang meludah di sini. Jangan. Karena itu satu, mewariskan lupaan. Kamu bisa jadi lupa. Kemudian mewariskan miskin, mewariskan capek, gambar capek, apapun lah, pokoknya yang jelek-jelek. Jangan. Kencinglah di tempat, bukan tempat kencing. Kalau di tanah kan lain. Suatu tanah kamu kencing, ya. Mukhlis kencing, maruno garda kencing di tempat mukhlis itu jangan. Nak buso kencing, tsunami, banjir. Wa ayyakula yanto ngucapo sapa seman inda dukhulihi ing dalem manjinge man ketika kon mlebu WC utawa jeding munio Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Iku Allahumma do pangeran ingsun inni satemene ingsun iku a'udzu nyuwun kareksa ingsun bika kelawan tuan minal khubuthi saking pira-pira setan lanang wal khaba'isi lan pira-pira setan wedok. Jadi ketika kamu itu masuk di jamban kamar mandi, maka sebelum masuk kamu berdoa dulu. Rupane Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Waktu keluar juga gitu, ada doanya wal khuruji lan ngucapo ketika metu. Ngucap napa? Ghufranaka, ghufranaka alhamdulillah. Ghufranaka ing lafadz ghufranaka alhamdulillah. Allazi azhaba anni al-adza wa afani, ngono wa afani. Itu cuma sedikit. Ghufranaka ing pengapura tuan. Alhamdulillah utais kabeh puji iku lillahi kaduwi Allah. Allazi azhaba kang ngilangi sapa si Allah anni saking ingsun al-adza ing piloro. Wa afani lan nguwarasake sapa Allah ing ingsun. Wa badal istinja'i lan sunnah maning donga ketika sakmarine cewok. Wa badal istinja'i lan ing dalam sakmarine cewok rupane napa dungane? Allahumma tahhir qalbi minan nifaq. Allahumma do pangeran ingsun tahhir mugi nyucikake tuan qalbi ing ati ingsun minan nifaqi saking munafik. Wa hassin lan mugi ngreksa tuan farji ing farji ingsun minal fawakhisi saking pira-pira perkara kang elek utawa ala. Kala ngendika sapa al-Baghawi Imam Baghawi, lausakka lamun mamang sapa siman ba'dal istinja'i ing dalam sakmerene cewok, hal ghasala apa ta wis basuh sapa siman zakarahu ing zakariman lam talzamhu mongko ora wajib ing man apa i'adatuhu baleni ghuslun. Kata Imam Baghawi mengatakan, jika setelah kamu apa cewok itu, setelah kamu iku cewok utawa cebok, lalu kamu ragu, aku mang wis basuh peliku apa enggak, wis basuh zakarku apa enggak, ya, kamu ragu, maka nggak usah diulangi lagi, yakini sudah gitu aja, nggak usah pakai baleni maneng. Pun, wallahu alam bisawab. Kalian jika mau nomor HP kalian tak simpan di memori HP saya, SMS aja ke nomor saya dengan mengetik nama asal, itu aja. Nanti saya save. Lalu nanti akan terhubung ke WA saya. Insya Allah akan ada pemberitahuan perkembangan tentang NR atau ada video baru atau apa. Biasanya saya umumkan di status WhatsApp ya. Buat para donatur, saya sangat terima kasih. Insya Allah barokahnya, manfaatnya akan sampai pada kalian dan menjadi jariah nanti. Dan akan lestari terus sampai kalian meninggal itu nanti. Jangan khawatir, nama kalian tidak akan saya lupakan.